Bismillahirrahmanirrahim. Murwani gelaring budaya nderekaken kaipun para tamu putri kakung sinekahan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagung pakurmatan katentremandun kerahyon. Mugi tansah kunjuk kasalira kajiwa dumateng jiwangga kula lan panjenengan sedaya. Katiti wonten ri kalanggan prayogi marasuan pamentri budaya campur sari karya muda. Ing kepareng ngaturaken angan suka nderekaken kaipun para tamu putri kakung sinekahan kanthi nuwun pamundhut amuga kadang kinurmatan Bapak Slamet dalasan Ibu Marni kanthi hangatani lampahing tata upacara wisudan tali dharma kanthi doa pangestu katur saking para lenggah lampahing tata upacara purwa madya wusana tansah manggih rahayu wilujeng kalih saking sambikala wanci kalangan prayogi marasuan pamentri budaya campur sari karya muda ing kepareng nyuwunaken lumantar triwiduati ingkang setunggal bapa sajuka marak mangarsa katur sangganing para lenggah sowan widuati wingking saking lalatan Kabupaten Boyolali Dwi Setiani karya muda. Sumusul widuati ingkang kepareng jumeneng ndherekaken gaibun para tamu Nimas Sayu Ratri katur sangganing para lenggah karya muda ingkang kepareng sowan. Widyawati ingkang lenggah sisih tengen piyambak sowan widyawati wingking saking lalatan Ampel Boyolali Mbak Petasari. Priagem tamu sugeng lelenggan kanthi mardikane bekali sawetawis samangke nuwun pamundhut hamangku katingang kinurmatan tansah manggih rayu lijeng kalih saking sambikala. Salam pambuka karya muda Triwiduati all artis monggo. Mas Rene yo tangan Matur sembah nuwun. Kanthi lestarining budaya babar jatining basa salam pambuka pamentri budaya campur sari karya muda wingking saking Brajan Senden Selo Kabupaten Boyolali. Sawetara samangke kepareng tasih nuwun pamundhut monggo kitang kinurmatan kepareng miyak sepinisa asana setunggal lagu kewala. Sowan widowati wingking saking Lalatan Kabupaten Boyolali wonten Mbak Dwi Setiani karya muda. Nggih, panuwun ngaturaken wilujeng siang dongkap sonten Mbak Dwi Setiani. Nggih, wilujeng siang Pak Wandi. Nggih, dangu mboten panggih panjenengan. Nggih. Kepara diparingi sehat ya. Alhamdulillah pinaringan sehat, bagas waras wareg wilujeng. Gandeng jenengan wis bar rabi. Heeh. Wis sida meteng. Bismillah. Dungane mawon. Isih proses apa ora maksudnya? Yo nek proses terus niki seminggu hup. Prei ya. Nggih. Kadang ngono kuwi lho. Lah piye to, Pak? Wis rabi ping pira ngono kuwi. Heeh. Uritane cok wis entek. Kok isa? Ya wis maksud iki wis ora mundak. Ya aja ngono to, Pak. Nek cara sapi kuwi dilemokke go ning pasar. Dilemokke sik? Heeh. Iki ki ya wis semok kok. Wis semok. Padha ora tau ngemek-emek. Lah jenengan kira sak ngono padune jenengan rung payu ya. Lho aku santai kok. Jenengan ki mono lak ngecim aku gedhisik wong. Nggih, saderipun dalem ngaturaken sugeng siang dongkap sonten kagem Bapak Ibu tamu ingkang kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Nggih, sugeng tepang kalih dalem sak rencang lumantar prikanca karya muda campur sarinya Indonesia. Nggih. Kapangarsan panjenenganipun Raka Kang Mas Haji Insinyur Sumarlan. Wah. Lebdo Carita. Kok nganggo akeh men jenenge. Saiki jenenge dawa men kok. Gedawan. Ya kok wayuh piye lho. Sowan wonten ing tlatah Jurang Jero Jrakah Selo Boyolali. Nggih. Ngaturaken angan suka mengke sak lagu acara dipun wiwiti. Nggih, lha sida apa ora? Aku ki manut kok. Oh, dibawani lah tak kira ki aku wis latihan ki sak wengi ra turu lho, Den. Oh alah. Nggih, 6 mawon, 6 mawon. Ya engko metu tengah ya. Nggih. Suwe ra nanjake suwatene jenengan Pak Wandi. Kepara tresna tur kangen. Tek saiki koyoke kurumen to, Pak? Aku. Heeh. Pancen wong prihatin ngene iki. Mbok aja ngenes-ngenes aku ki wis payu rabi jenengan ya tak dongake lek cepet payu rabi. Wong ngene iki nggelani wong kok biasane kok. Kuru ngene lho. Heeh. Nggelani wong sing dikarepe. Aku samar lho kanca-kanca karya muda ki wis do urunan. Piye? Tenan rek. Urunan apa? Gur karek kurang nempleki jeneng nek kurumu kok ngene-ngene ya repot. Tresnaku tan bisa ginambarake. Tresna sing ora iso digambarke. Tidak bisa dibayangkan. Iki ku kanggo ngantene jane. Oh, heeh. Saiki ya ora apa-apa. Mbak Winda melawan Mas Diki. Mbak Linda melawan Mas melawan Mas Diki ya. Semoga piye nglendongake? Ya, semoga pinaringan bagya mulya ndang meteng. Ya ngono to dongane. Anggere telaten. Heeh, ayom, ayem, tentrem. Tentrem, ayem, sabar. Heeh, sabar. Nek wis duwe aja pengen entek kancane. Kuncine rumah tangga iki jebul ya ndang suwe-suwe tak rasake ya mung kuwi. Sabar. Pancen. Wis. Segering ngungkuli banyu hangete ngungkuli geni legine ngungkuli madu. Langit kuwi wis dhuwur, nanging tresnane ingsun luwih dhuwur tinimbang langit pitu. Swanten Mbak Dwi Stiani katur sanget para lenggah iki diaturke sinambi tindak-tindak. Oh ngoten nggih. Iki arep mlaku ki kok nak rene ndangak madhep rono ki. Upama munggah kene sik entuk ta? Entuk, kowe nglekar wae entuk aja meneh. Nah, nek kene iki kan ketok. Padang amit nggih, Pak. Sama nek glindung rono. Jih, wis kaos apa? Pen tentrem kok aku ki pen dia pen tentrem. Nggih. Dawahipun setya tuhu ki mawon. Nah. Aku kang setya satuhu Andi. Nggih. Matur sembah nuwun setunggal langgam yak spining sasana.